Cari-cari guri. Yo.
aja bakso nak kono ambil estek. Bakso. Ya. Bakso urusan aku. Tenang ya. Tenang ae. Mosok isine Mas, opo neh? Gune Agus. Agus opo? Agus iki umat ini iki lho. Ya kedel opo Mas Agus? Jelok rokok malah lomer di duit kebayar aku. Tolong bayar rosak. Tak bayar aku karo bakso. Tenang lho ya. Iya. Sijine Mas. Lho opo neh? Bontu gede bose. Terus 500. Sing bayar sapa? Ya bayar kuwe tulung aku pe mati ya. Lah kowe kape mati utangmu mau eler-eler. Butuhan Mas, butuhan, butuhan. Terus ini apa mati aku? Ya mati ya. Ya ya, mati kan cangkem. Ora mati kok. Tak muro. Tak mati. Sogok ah. Lali aku. Lali ndak mati ya. Ya mati. Goblok. Mati bojong tak pek ya cukup tuju ah tuju ku ayo ke gompel tapi mati kok urip neng berarti masih kena buju kok ke gompel ini ya udah mati iya iya buju kok juga gitu ya orang pak buju kok saya kok orang gue ya pegon ini loh sampai mati aku gak mati gagal eh apa mati ada gagal ngeblokin loh. Kita sembloh, guys.
nyebar ke salon. Kok ning salon kowe iki apa ketemuan karo sapa? Ketemuan piye? Aku ora janjian karo wong apa ndelok ketoprak. Ih, ndelok ketoprak. Iya. Ketoprak apa? Ketoprak. Cok, yuk, Mardiko. Ini sini gajah mati ku ya. Layak suaranya dar dor iku ana ketoprak saka dilek dilime iku ana ketoprak saka Bunga Srejo Jakenan. Pimpinane sapa? Iku ana pimpinane Bapak Muhammad Yadengkuru Nadukul. Bapak Muhammad Yadengkuru Nadukul. Iya. Wes nek ngono ayo. Ayo donatan gebyare. Cah, yo mare biko ditlime. Pas
amarga kasunyoke perang. Sapa karep kula ganti? Upama bebesanan antarané kerajaan Medang lan kabupaten Kulawan. Jogoke marang. Jalaran. Putri ana ing ora. Sang Prabu Makutara. Duwe putra kang aran Damawang. Ing ora waring duwe. Iya, bener. Kang aran Mahendra. Yen kaya nang arepmu supaya aku gak oleh wedi. Kaya ngono tak derekno aja kuat. Yen ngono apa-apa aku gak tanggung sama. Yeah.
Peran baik dulu ngono kan
Sampun sowan ngadep wonten ing ngarsa kula. Lajeng kados pundi pakintonipun Kakang? Kali suwun dan kula. Inggih. Kula matur mbok mak. Wonten sisep sendiri atur. Engkang kula semaja nanggo. Bumi panas sinten tanpa. Ya. Bab perangat bab kan wis pegang kawitan kale nak gari ora warung nanging dene menika dinangi kok undur gatung takan pesekat sedaya kok kathah banter kathah lare boten kagem kang sengaja kathah waron yen cetha perang menika bagus kangges mugen kaptenan perang kula wekep bebas ingkang dikersakaken bebasanan kan wis medhak kalih kabupaten Surabaya ingkang dipun dhawuhaken sinten ingkang dipun dhawuhaken putra panjenengan main jera datang boten raden pangeran Darmawan di kantor sini di kantor putri Murawan menika pepatih Murawari kula ajak mangke sadhep manunggal wonten kawrih
menapa inggih kados mekaten pisan. Mekaten iki kula sarujuk sanget menawi wonten gegame antawisipun ora wari kalih medhang. Raosipun sarujuk sanget wonten wawasan ndika kekalih ngini babakan pendamen ing antawisipun Worawari lan Medhang. Menika ingkang kula kersakaken amargi kula sampun waleh pendak taun dipun adani peperangan, pendak taun dipun adani peperangan dening wonten kerampungan. Menawi kersa jenengipun ingkang kados mekaten, mugi-mugi Palendra ing Worawari mangke niku saged nampi menapa ingkang dados wawasan jenengipun. Kangge gampil kula ingkang matur sepahan kula Worawari. Menawi kados mekaten kula aturaken dhisiki kondur wonten ing Worawari pondene ing Kalenggan menika atmaja kula pun Darmawangsa. Mugi-mugi saged nindakaken. Kulo tampi. Koyo-koyo terontong-terontong ana kerampungan babakan paperangan. Sapa iku? Aja wedi kang elan timbalana atmat gabung mekan. Dalaran pawongan yen ora timbang anggone olah biroraga lan manembahi iki mengko ndak dadi wong sing adigang adigung lan adigono adigang wateking tigang adigung wateking gajah ngendelake peh gedhe dhuwur adigono watake tuwa ngendelake teh mandi upate. Jadi kabeh iki mau kudu timbang, nek ora timbang ya kaya ngono iki mengko kedadeyane. Sedulur panjenengan. Ya ngene ya Darmawan. Apa mulo busane tak timbali iki mau? Upama sliramu ora mriksani mesine mireng. Ning upama ora mireng, mesine uga mriksani kedadeyan kang ana ing Praja Medhang kalungguhan iki. Kang diarani perang abad antarane Medhang lan Worawari. Sira okay, rondo sing pating bilulung nangis saben dinane awet tinggal mati
dening garwane ana ing madyaning pamangan. Okeh para yatim-yatim sing kabeh iki mau kelangan wong tuane kakung. Uga awet kalindhes kuwe ing paperangan. Ditulisa nganggo mangsi mak paribasane sing diarani perang kuwi kejem. Sing menang bakal ringkih. Sing kalah bakal tumpes tapis tanpa tilar. Upama ta dipetung Gusti kang karya jagat nitahake umat ana ing madya padha kuwi tenane ora dikongkon terang. Nanging kabeh iki mau mandinga paseduluran siji ing antaraning siji negara bantu binantu padha nganti tuwuh paperangan. Kowe bakal tak gawe pake kalangan putra loro wari kangaran apa to? Mahadewi. Kula kedah dicaup ya. Menawa aku sing gagapi perkara Mahadewi putrane Narendrawa Rawari ya mesti ayu. Jalaran apa pepethaning nate tumuju ana ing Praja Medang saka kuwi aja sumelang. Ora-orane Rama bakal mlisukake marang kowe. Jer kabeh iki mau kanggo pendamel ya. Ayo. Ayo menggaeng rama dereng tinampan. Ayo menggaeng loro. Sababe? Sebabipun tiyang jujuran menika kedah pinambaran Krisna lan. Para pinisepuh wis nate paring dawuh. Piting Krisna kuwi jalaran saka kulina. Nek sriwamu kerep srawung kawan Sima Dewi, mbok menawa bakal tuwuh katresnanmu marang dewa ning kene. Ya ngono ya. Ya. Kanti cara kang kaya mengkono, mengko uripmu bakal
para kawula ing medhang. Eh kae lho, satriya Darmawangsa. Ora mung mikirake diri pribadi, nanging mikirake kabeh para kawulane. Lah ngono Darmawangsa. Nanging wong sawat menahi puluh kedah. Piye Trisno kalian amrat yen kaya ngono tak depanane dhewe praja ing medhang lamun Rama gugur ning madyaning paperangan wis tinanem ana ing bumi Pertiwi aja pisan-pisan kowe wani ngogak ngogak ora ngogak. Paling sabdo kan kaya ngono Darmawangsa. Ya wis saka kebangetan kowe Darmawangsa. Yeah.
Diana,